Dos. Beh. Kalah neh aku ki, kalah neh, yakin kalah neh. Kalah neh pokoknya aku yakin ki. Wis entuk piro? Wis entuk piro? Loro. Oh, wedhus. Endi ndelok? Delok. Gede-gede kah? Hah? Gede-gede. Oh, lumayan lah, kena gelawa Pak Tua. Apa itu kena gelawa Pak Tua? Kena gelawa Pak Tua, ya? Wes, capinge digowo. Jimate. Oh, mantul, mantul. Wes ket mau kah? Hah? Wes ket mau? Mantap. Sip. Lanjut. Kalah neh aku iki. Cuy. Atuh, Wek. Lanjut. Gua pura. Gua pura. Oke. Mau dibawa coy sama Pak Tua coy. Wong tua lagi ngerokok penak-penak ngono ya dadi kerjani. Aku naksir kelambine sih. Angel, angel, angel. Kelambine warna pink lho. Angger nggawa capinge ra tau boncos. Repot. Hei, Mas Andi Widodo iki lho anak buahmu iki piye? Repot iki. Boncos terus. Mantene. Gak ono ceritane aku boncos ya. Itu sih. Nek sing kae pasti anek boncose. Kae sing ditae kae. Oke. Ana kene gabus anti boncos. Ampala, sopon. Sopon. Nah, nek ampala sopon, Mas. Ayo kuwi, nek Pak Tua yo. Asal gelem angkat yo, nek gabus yo engko sik mikir sik aja penting nek ampala. Gak milik. Sensasine kurang Mas ning narik gabus iki. Nah, Mas Gigi to, Cok. Gabus ae ngene lho. Sekali-sekali ki yo, Mbok. Golek-golek ampala ngono ben sensasine ki enak. Oh, kok gabus ya. Mosok konten kabeh kok gabus. Karo angon toman ning kolam. Bar. Wis. Wendi dalane, Cok? Alah, ora ketok. Wis. Wet. Patuwe wis motone kurang awas kaya kacamata ireng kaya jaran. Alah. Raro. Wis mending ngene ae, Cok, ganteng alami ya to. Oke, dilanjut. Yuk. Lemane, coy, iki. Jos to, iki Renault gandul 1 Pak Tua 4, coy. Oke.
Jos, Pak tua kok. Kalah neh nyong. Bro. Waduh. Tae. Kacamata apa ya? Jeleng. Jeleng. Ye. Ye, kalau Pak Pak ini. Ye. Wah, oke, sip.